sang pati sigrana baris nyawi ijiku molong damyak gumragut lampahe binarung rapyak watang anggati larang bai sora ego moro ayo Tento Budaya Rupa sora ewat ya kumurut kumandang girang-girang juga tandang-tandang Jumangka gagak mereka liru pernah Kosama pos yoko dong makaryo angkat karyo mikrojo karyo kita sesuarakan dengan Brigas Audio dan juga ada Idola SGJ Audio kalau ketinggalan mereka wonten GB Audio Profesional mantap no ayo ger nanda sing hati-hati sesarangan Mas Aryo wonten ing dalu punika ayo ger nanta oh yo iki la yo la alam baik
Yono Satrio Satrio Putra Tirta Budaya Pak. Oh, he. Oh. Oh. He. Oh. He. Oh. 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 Ya. He. Oh. Ah, he. Nah. Oh. He. Nah. Oh. He. Ah, he. Nah. No. Ah, he. Oh, ya. No. Nah. He. Nah. Oh. He. Ah, he. Nah. No. Oh. Ah, he. Ah, oh. Ah, he. Ah, oh. Ah, he. Yo, yo, yo. Nah. So, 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 so. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah, he. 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 Ah, ah, oh. He. Lo, lo. Nah. Nah.
Ana crita misteri gunung Merapi Antara katir digawe geger mak lampir Ana musuh sumbara bisa ngadepi nganggo pusaka patut amarusuli elok tenang mardia kok dadi mantan gorak karo kari suarane grandong malampir ambel kimbal ngateni pasir malampir rupa Allah jail matakil sesarengan cipta budaya Sang Dewi katon ngamani
dikepenake. Oh.
Ê, ê, cái xô. Ê, xô. Ê, ơ.
Jos. He. Jos. Ayo cil moncil.
Ayo kira Prayitna putra cipta budaya lan weh siji saha siji yo ker ayo man praktanding lawan aku yo lek coba mas pandak ayo maju siji-siji oleh kirim kajuan lo ayo kira nanda lo dari Simatwa yo oke oh jebol kaya makin oke akan saya balas Anda yo om jos nah hop rindu amurmu tengarane ecure go mekuru kapsa tetak kadya ponola ora pracitik turangga esti rakata eka dojo lalayu sapi oh ayo mah jojo lalayu sepit yoker iki lho tampan wae mondar dening aku ger weh lah dalah oh jebul jiwa raga mok ngor ibak-ibak kaya mangene weh aku ora nrimakake yen kaya mangkono sira bakal tak bales kan lho maju ngene weh leno mangin damu ger wus lah lopo ya mau siji iki weh mondar weh lho hey oh oh ya udah salah jose ya share dasarnya Brigas Audio dan juga idola ketinggalan ya wah ini ngono ya ngono SGJ lan uga GB yo ora apa-apa apa-apa. Mas Gendang Mas Bram. Iki. Rome.
Oh. Lah yang ngono wis kepenak weh. Sikro sikro nayaka anyayai karya pakarya ning raja kumregut sangkut cantut tali wanda manunggal satya gambyak dimen asri swarane gumura sarwa rebut arasi estu padha kawunya sanjata saduru juru ngayahi karya sing ireng manis aku lan sliramu dedekan jambungku tuwa rasa tresna saratune nganggo mesan-mesan angrucit atiku tinggal tulungan ati lampun aku bisa kondo mring sliramu ning aku isen mring welayangan uripku jebul amung ngimpi kenya sing ireng manis
Ayo kira wancine kali terke Bali Pakda. Pakda aku ngerti Bali Pakda. Ya Pakda. Bos. Ayo, iki. Woi. Oh. Pecute patah. Ucuke ucul, Pak. Pecute patah. He. Oh. Tung tak tung jelek. Abrang rasa. Ayo. Jajal. Ayo. Oh. Bok ger. Reang ingsun bakal budal wonten sak tenaing Palanggan ya. Ingsun titip barang siji iki diopeni sing apik-apik. Apa ya ger? Cipta budaya maneh. Oh.